Ijek nok kabar kecelakaan bateh, truk muatan 6 ton tebu ngalami kecelakaan tunggal. Kabeh muatan tebu kutah nok kalen. Untunge ora enek korban teko kedadian kuwi. Kecelakaan tunggal iki kedadean nok jalur Ngawi Maos Pati dina Jemah Awan. Truk nopol AD 8783 AE muatan 6 ton tebu nabrak wit nok pinggir dalan. Kondisine truk miring ngakibatno kabeh muatan kutah nok kalen. Salah sijine warga Sani ngomong kedadean kuwi kawitane pas truk liwat teko arah jalur Ngawi ape nok Maos Pati. Pas nok nggon kedadean, nok ngarepe truk enek montor sing idep-idep mendek. Sopir truk sing ape ngindari montor sing nok ngarepe sampai mbanting setir ngiwa terus nabrak wit. Sauntara kuwi sopir truk Narmin 35 tahun warga Blora Jawa Tengah jelasno, tebu kuwi ape dikirim nok pabrik wilayah Mediun. Pas nok nggon kedadean enek rong montor sing mendek ndadak nok ngarepe. Pas ape ngindari teko arah beda idep-idep enek montor liyane. Sampai akhirnya banting setir terus nabrak wit. Saking bantere nabrak wit kuwi, bocahe mental teko kabin karo ngalami babras-babras. Kasus kecelakaan tunggal iki saiki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Arus lalu lintas sempat macet pas ngelakoni evakuasi truk apes kuwi. Ito Wahyu, JTV.